wangi nyawiji lahir terus batine. Apa Pak Mul? Rujak jeruk. Benjongan. Rujak. Rujak jeruk. Sepinjong ge. Tombongan tu. Niki jeruknya sing kecut banget niku Pak Mul. Malah gak ngantuk. Mboten napa-napa. Vitamin C. Nggih, genah vitamin ta ya. Sarama mata jalalapi cer. Apa ya lapa sarwa sake rujak nopo Kang Mas? Rujak nanas genting. Rujak nanas. Ben seger. Seger. Heeh, ngono kuwi. Seger kok segel. Anek aku kok pilih rujak nongko to, Mas? Oh, rujak nongko. Usume lak nongko. Ya coba panjenenganmu aturke rujak nongko. Rujak. Rujak ya. Lotis nongko. Rujak kok lotis ki lho. Rujak. Rujak nangka, rujak emoro sarjana. Nyamleng tenang. Nyamleng to, kanda nih kak. Jam-jam setengah rolas, mangan. Setengah rolas. Sebelas punjul telung puluh. Iya iya iya. Ya ora apa-apa. Aku ki maklum kok, Mas. Maklum. Maklum. Kudune lak yo ngewaki Mas. Pembendaharaan katamu kan oke. Nah, aku iya, kowe kan yo ngewaki Masmu. Iya. Ning yo aja setengah lolas to.